Panjrengan puspita kasring samirana umri sekar gadung sekaring gadung gandhanira konges mawi raras renane ing driya Cilindung Resna kakang nek sapa mesti kaning jagat raya dipethara jagat Pramudita Dimasur Ndara kepiye jalukna kapur karo kawuran Tarasa sang Jayakrasa Gugu sang Jayatratu aku luput kalau Semar ora diliput kemalah acara materi Semar jebulane wong benci ketitik wong benci ya mesti ketitik wong ala mesti ketara nyata-nyata anakku lan negar raja Antareja Antasena padha bebelo kawan para kaman por luputane bendaraku Werkudara di ngapurane apa ora kok lumrahe wong sing jenenge menungsang iki kala mangsane nggih kenggonan lili-lali owah sir awit menungsan niku mboten enten sing sempurna kasampurnan niku nggih kagungane Gusti Kang Maha mboten napa-napa darane lah ning Kenjang Malia pun ngarani ramane kula gelem dadi maling lah kula sing rangsang ora bawa cetha pusaka ngamarta manca saka panjenengan parat ing mengko pendolar padha reksene lan sing marang apa sing dadi karepe bapakmu menggone bangun kayangan kuwi kayangan apa mulih bisa sempurna kedadiane Pandhawa Limarta Durmarta paman kono sapa titi lanci asal bali Gagang Durna Dusmu kula boten trima Kurawa siji kawon boten enten sing matur matur palaporan kaliyan Hyang Pikulun batali Durga Ratu ning Dinten Santri kayangan Tori tong ngene to